2, 3, 4, 5. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Ya wis nak ngono Mbah pasangke juga iku. Ya, Dadan melu pasang. iya. Bakso bang, Bakso. Kau orang jualan. jangan Gawat gitu. Minta bakso nanti ribut aja kau. Diam di tempat. Ini gawanya mau pakai gula putih apa gula merah ini ya? Ya. Yang manis apa yang sedang? Woi, woi, setan kau. Ditanyai dari tadi diem aja. Tadi katanya suruh diam. Pakai gula putih apa gula merah? Gula putih bang. Gula merah aja lah. Orang gula putih kok gula merah. Emang setan kau. Gak bisa diuntung kau. Mampus lah. Lembu 3 ekor. Sing iki wis njaluk kawin. Sing iku juga njaluk kawin. Apa sing gelem kawin iki? Oh iya, aku ada janji sama Jack. Mau nyariin lembu yang semalam, mau ke dukun katanya. Rumah Jack dulu ah. Woi, Jack. Jadi dia Jack. Jadi enggak sing wingi tak cerita ke ming teh Mbah Dukun iku urung ketemu-temu juga iki. Ya, bentar yuk. Wis, Omongin omong wong. oke lah wis. Sakti mandraguna iki. Lanjut lah, wis yuk. Hoi, Pak Dukun. Ikut main. Serem ya. Waalaikumsalam. Silakan duduk. Sini lah dekat sini. Ngene Pak Dukun. Wah, Iki kawanku iki kan kelangan lembu. Ah. Maksudnya arah tekon lembu Iya. ini nandi. wis pirang dino le. Enggak usah dijawab. Pitung dino kan? Iya, Mbak. Oh. Ngene lho, Mbah. Jenengane awak duwe lembu iku nemong. Ah. Ya nek iso cepet ketemu ngono lho, Mbak. Oh. Secepete. Iya, Mbah. Wis gampang iku. Meneng dhisik ya. Oh. Golek nang arah barat. Ora lah, Mbah. Hah? Ngomongnya neng arah timur iku tak bocor neng mata atiku iki, Mbah. Timur. Iya, Mbah. Sing barat sing goleki. Wis, Enggak enak. sekampung pun sing goleki ora eneng, Mbah. Oh iya wis lah sing timur sing timur. Ngene lah, Mbah. Sing tenan ae lah, Mbah. Hah? Barat apa timur iki, Mbah? Wis timur wae lah. Wis dina sore engko golek ae nang timur, ya? Iya, iya, Mbah. Suwun ya, Mbah. Ya. Wis, tunggu dikit, aku gantian ngomong. Ngene iki, Pak. Nah, Kemudian masalah lembu selesai kan? Ah. Iki saiki masalah togel, Pak. apa? Togel. Sing kuat. Togel. Yo kuat tenan lah. Tokel. Yo. Ah, Aku kan wis duwe utang pirang-pirang. Ah. Ora iso bayar. lho, Jadi ki aku arep pasang togel, nek kena aku tak bayar utang. ngono. Lumayan kan? Gampang. Sampean rene gawe sanggopo? Eneng ndok enggak iki? Iki ndok gak apa. Gak iso ngono. Lah sampean iku apa gelem? Ndok sampean iku sajen. Wong kok mung loro kok go sajen piye nyari kok. Wis ora gelem.
Saiki wis ngene wae lah. Nah cuman golek angka togel iku gampang. Iki hari apa iki? Semua. Oh, hari semua. Iki cekane iki 28 iki. Cek 28. Nampak tanggane 34 28. Ya salah iku. Hah? Salah. Kok salah? Iki cekane 5 sing pas. 5 ya? 5. 4 angkane 1 2 3 4 5. Oh, jadi 45. Ya wis nang ngono Mbah pasangke juga iku. Ya. Dadak mel pasang. Iya, Mbah pun pasang togel gak keneng-keneng. Ya wis Pasang pasang juga iku, ha? pasang piro, Mbah? 10.000 4 angka. Ya. Heeh. Nek kena akeh iku, Mbah. Piro nek kena iku? 30 juta. Wah, iya. Lumayan juga ya. Ya. Nah, situ kan tuku kan. Gitu. Yang di PT. Loh, nak kena piro iku? 30 juta. 30 juta dikurang pira 10.000. Wis ora ning apa-apaan iku. Ya. Iya engko iso dibalekke. Duit klan disi lah. Wis sampe teles kabeh iki, bang ngore iki klan ngono. Bener masalah iki. Gandang wis lunga iki. Ya. Wis tuku ini ki. Apa ya? Ya wis lah, ora apa-apa. Ha, iki togel iku golek nang arah Ya. timur wae kan? Ya wis. Ya wis. Nek ngono aku pamit iki, Pak ya. Iya. Apa Loh. iki? Salaman oleh enggak? Oleh. Corona. Kosong. Wes ora salaman ora. Dang ya. Hati-hati. Loh. Oke lembu masuk jurang. Klem masuk jurang ulang. Toto ora iku tuku ini. Alah, Jack. Dukun saka RSJ ku ngomong, "Walah wis ora." Enggak cocok ya. Ora.